marung burat wangi lir panjaran sari karya pembukaning kondo warok Wahyu Traga Budaya. Wanci
pasang aliman tapi ilo-ilo dino sinabetno ing ilo duni tinebihno ing tulang sari dumawah ing tawang toang kanthi boten hangi-hangi kamardikan penggalih panjenengan sedaya ingkang masuk agami sasanesipun agami Islam keparenga kula ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun dumateng ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang sumanding kitab suci wahyuning Ilahi Rabbi. Para sepuh ini sepuh dalah kasepuhan ingkang anggung hamesudi mring papoyaning kautamen. Para pangemban pangembating praja kinarya pangayomaning para kawula dasi Bapak Kepala Desa ugi jajaran staf perangkatipun ingkang tansah kula hormati. Wonten ngarsanipun para kadang panitia penyelenggara ingkang tansah kula hormati. Ugi wonten pangarsanipun para kadang kula werda wonten ing Kukuban Bondalem Mangunsari mriki ingkang tansah kula hormati. Lan ugi boten katalupen dumateng sedaya para kadang pamiyarsa ingkang sutresna. Ngangeti panjenengan sedaya telah kula namung jejering titah ingkang tansah kapurba kawasesa dening Gusti ingkang Maha Kawasa. Pramila sumangga langkung rumiyin kula tansah dherekaken munjahaken raos puja hastawa puji hastuti pepadhaning Gusti ingkang hakarya jagat ingkang sampun hamirahaken kegiatan kawilujengan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Satemah katitu wonten ing ari kalodhangan dalu punika kula lan panjenengan sedaya kasih ginanjar kawilujengan kalis ing sambikala. Shalawat dan salam mugia tansah katur kunjuk kajiwa kasalira dumateng mustikaning jagat sekaring bawana langgeng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satunggaling nabi ingkang tansah kula lan panjenengan sedaya cadang-cadang syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin. Sagung para kadang pamirsa ingkang sutresna, wonten mriki kula cumantaka lumarap atur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Kula namung talanging basa saking sedaya para kadang wahyu turangga budaya ingkang mijil saking tlatah Krecek Batursari Candhirata. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya para kadang kula werda wonten ing Kukuban Bondalem Mangunsari mriki ingkang sampun peparing wekdal dumateng sedaya para kadang wahyu turangga budaya. Satemah wonten ing ari kalodhangan punika kula sakadang saged marasuan wonten ngarsa panjenengan sedaya ingkang ing samangkih badhe paring panglipur ingkang awujudipun beksa warok. Ananging saderengipun kula tansah nyuwun pangunten ingkang tanpa upami dumateng para kadang pamirsa sedaya. Awit sedaya para kadang wahyu turangga budaya tasih wonten ing tahap pasinaon. Girang trap silom yang subaseta bilih kula matur ingkang makathah-kathah. Kangge wekdal ingkang sampun sawetawis dalu
pramila kula aturi sugeng pinarak sugeng hamresani ngantos paripurna ing samanggih nuwun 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 senajan setan gentayangan tansah gawe rubeta hingga pupu sing jaman amat ingsun direken iso murka maberhardening kanca saben ules sinetro Nemaran sekawelasan ingkang paring kamulyan Sang Hyang Jati Pati
maca sampurna sengkala tidak muksa kala pendunya taserna yaseng rasa patirika amukiya dan sedya pusaka kalima sada yang ditadi mustika sadroning jiwa raga baca mulya astita ing daya palaksana biar mancing sikra sikra aku sapa wutuh tan kena wisa penelo kakang asumrika datang ing wayah-wayah satriya tata sembada wirata waton sewu kartika ketapan wahyu kala seka Yuda lawan raja Raisika ngasta pusakane petut nyai samatiman rapase perang pukul singa marang alas mukan iya ae panake kang saya rapi iya ae padha sekti sakarone waro sekti rapase kawite sika pate kuncangan lawan bupati sika kabeh aja lebur dene waro ponorogo pecut sama diman suarane betahang koso iya ae sing parong tani kelupan iya ae tekanan di tadi aman lintang jebul wong sak jaring tasih menbung mengumung peteng dadya kamrung mung kari suwung tumlawung tanana cahya kang kuwawa madhangi sirna edahe mung kari nyayeti ilang semseme mung kari sepane murca panglarepe rasa sirna jejampining jiwa Aja turu sore kaki ana dewa
jagat nyangking Bogor kencanani isine donga tetulak sandang kelawan pangan yaiku bagianipun wong melek saparna rimo ayo coba kita syuting pangeran sandang mangan Wajo makan sampiran Jawa abot Sati mengkukuran Yusujute pangeran Sandang pangan iku abot kandulan Raja tepangkat sampiran Jawa abot titipan Pati kol kukuran Yusujud ing pangeran Soko ngon dinolak paliyong ulon Ola elo elo ya elo Ilai soko wetan dinolak paliyong wetan Ola elo elo ya elo Ilahi soko kidul dinolak paliyong idul Soko elor dinolak paliyong alor elo ya elo Emat slamet sejo paliyong slamet hoya hoya hoya
Ira ingkang puspita arum kasliring sami rono hamre sekar kadung kongas kandanyo mawe raras renaning driya sikro wahyu turang budaya yo
Sukma manunggal raga memuji agunging Gusti agama ageming ati ati iku limo perkarane kabeh pisan maca Quran lan maknane kabeh pindho salat bengi lakonono kabeh telu wong kang saleh kumpulono sampe papat putu weteng ingkang luwe kaping 5 dikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa nglakoni mugi-mugi Gusti Allah nyepatane
Siap jo. Oh ya. Gampang
cahe wana lengguyang apa godhoge yo la elo elo ya elo la elo elo dewe olale ala kepokiro sore sore kabone iro ledak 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 sebelah sampurno lidaya yola elo elo ya elo elo dewe olale ala kepokiro sore sore kabone iro Medang sepasang purnuli daya yola elo elo ya elo la elo elo dewe yola le ala kepokiro sore sore kabune iro cahe wono lagu yang apa godhoge yo la elo elo ya elo la elo elo dewe olale ala kepokiro ceritane wayang Jawi ing praja Ngalengka diraja Rahwana raja arane gawe geger nyolong sinta anomancang jotumandang ngalengka wis dadi awu kobong gedhe jroning praja wayang Ramayana ing negara Ngalengka Tirata Ratu Buta Rahwana raja gawe geger
racikan mati yen anoman Kurawati gede Condro putra pirita bulmung sak kebyaring nasib medhung mengungkung peteng dadya pangrum mung karisuwung lawuh ana cahya kang kuwa mandhani sirna inggih mung kari nyeti ilang semsepe mung kari semani murca pangrimikosa sirna jejambining jiwa Yo, Jo, budal Jo. Gatut kaca edan
cho etan omae omle an itu gunung itu gunung ana lintang katuparan bungkus katung bungkus wong guyung eneng omah bingung dijak dolan untung wis pepper wong kembung katut kaca edan omahe empe-empean idul gunung gunung ana lintang paruparan bungkus noko bungkus wong tresna najan ora meko yen wis katung tresna mung katone kota katut kaca edan omahe empe-empean Oh yeah.
kidul tanah Jawa dumununge ana segara anyata gedhe ompake gulung ora kenal saben wayah ra ono calo kayaba wani semrono Ya Bali. Sholatu wa salamu ala toha. Apa jane iki ya?
Salatu wa salamu ala Rasulillah. Salatu wa salamu ala Yasin Habibillah. Sapunika beksa warok wahyu turangga budaya ingkang beri tepuk tangan yang Meriah.